raga kang kajirat tresna Mas Adi tinali-tali jiwa kegandrung parasmu ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni napa kasunyatane tresno kowe sumati wong liya apurana aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe kalih atiku atiku rong kowe ning wong liya opo iki kasunyatan sing tatompo bebasane iya karono ing ati nanging yo sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara perkara tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumandi wong liya ayo perlu dibakso ati wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya apuranan aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe kalih kantiku ati lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kebasane kembang makarono ing ati nanging dudu aku sing duwe